Iki guys, aku ketemu konco lawas. Aku jener ngevlog iki ndelalah. Supire supir training iki sing isih dirilingi iki koncoku lawas zaman aku bis-bisan sumber kencana ya. Ben wonge jek cilik. SD ka ya? Isih SD, aku wis umur-umur nang dhuwur 18. Iki wonge guys. Wah, saiki malah training dadi sopir SR guys, mantep banget. Mas, apa jenenge dikenalke nang penonton, Mas? Saya Rizky. Mas Rizky. Omah endi, Mas? Ngawi. Ngawi. Kecamatan endi? Dungus ya? Dungus dong. Dungus. Iya, iya, iya. Canan. Iya, dene Canan. Eh, berarti cedak omah kerja di Canan. Cedak. Kowe ngerti omah? Ngerti lah. Dhewe kan gang kidulku. Oh, cedak. Berarti dhewe kenal kowe no? Ya, mbok nek Tapi suki kan kadang lah. Oh, ngono. Tapi mbiyen kenal. Mbiyen kenal. Aja aja tahu dolan bareng ya. Zaman nekeran. Hah? Zaman nekeran. Oh, nekeran. Oh, umure karo kowe bareng. Ya sak ndhuwurku lah. Siti. 3 tahun. Oh, ya sebaraan lah ya, 3 tahun. Kuwi dari sana nang omah ya terkenal banget saiki ya. Wah, selalu mau terkenal, Mas. Hah? Kok ndindi ngerti kok jenenge? Oh, lah ya. Ngawi. Heeh. Dari sana. Kuwi desane, desane apa mau? Soalnya Margomulyo. Margomulyo, kecamatannya Dungus. Aku Margomulyo, nek dhek Karanggeneng. Oh, Karanggeneng. Kowe Margomulyo, berarti tonggo desa. Tonggo desa. Tapi pernah kenal. Iya. Ya, moga-moga sampean diceluk, misalnya Deni Caknan arep butuh bis kan, sampean nyupiri ya. Iya toh? Masuk, masuk, masuk. Iki model iki apa model wisata tenan? Ya mungkin model separuh-separuh. Di luar dugaan lur, tiba-tiba kancaku lawas iki. Ternyata saiki lagi training mlebu SR nyopir ya, iki sebagai driver. Iki maune wis tau nyopir bis apa, Mas? Aku sebelumnya ndek Agra. Agra, Mas. Agra, Mas. Rute endi, Mas? Ponorogo Bogor. Ponorogo Bogor. Kuwi suwene sepiro, Mas, nang kono? Setahun enek? Oh, lebih setahun setengah lah, Mas. Setahun setengah. Ya wis suwe setahun setengah. Tapi rutene kuwi terus? Ngaleng-ngaleng. Ngaleng-ngaleng. Kadang yo Magetan. Magetan ngendi? Magetan Tangerang. Magetan Tangerang. Matese. Matese ya tahu. Ponor. Jogja ya pernah. Jogja tahu. Kok ora tau petuk? Oh, ras kok kene ya? Turune ning Jombor. Oh, ngono. Soale nek biasane nek kok kene iki mesti ra ketang pisan pindho ketok nang kono rupane, ya toh? Mantap. Iya, mantap mantap Mas Rizky lur luar biasa. Tur jare tau nggawa truk apa Mas nang anu? Ya, truk wing. Eh? Sil iki ya. Seino Indo Mobil Logistik. Oh, ah kuwi lur. Kuwi gede truk ya? Tonton lah. Oh, stek tonton. Dadi iki. Ya, iki pengalamane luar biasa walaupun mungkin nang bis lagi nang Agra ya. Nah, tapi nang nggon liyane wis akeh ya, Mas ya. Oh, tau nang Kalimantan jare, Mas. Eh? Melarikan diri. Kuwi nyopir, Mas. Nyopir tambah. Berarti nggawa apa kuwi? Batu bara. Batu bara. Oh, aduh, Mas. Nang kota-kotane apa kotane? Kotane maksudnya Kalimantan Selatan. Kotane Tanah Bumbu. Tanah? Tanah Bumbu. Bumbu. Tanah Bumbu. Tanah Bumbu Kalimantan Selatan. Kuwi lur sing sapa ngerti omahe kalian apa dulur-dulurmu kabeh nang cedak kono komen lur. Tambang apa Mas? Tambang emas apa? Tambang batu bara. Batu bara, Mang batu bara. Borneo Indobara. Borneo Indobara PT-ne jenenge kuwi. Mantep. Iya iya sip. Ki ana iklan Mas Gondrong. Drong, piye kabarmu Drong? Oh iya. Iya iya. Iya ya, kayang tenan. Seru banget iki. Piye perasaanmu iki? Training wis pirang dino Mas Rizky? Di Rong PP iki sih. Wingi karo sapa iki? Wingi karo aku. Agung Ngawi. Aku munggah aku medhun. Bisa iki? Heeh. Berarti wingi karo Agung Ngawi. Bisa iki. Saiki bisa iki. Supire Ismianto. Supire Ismianto. Heeh. Sesuk karo Pak Sistiar. Isih. Pirang jatah ping pira nek relinge? Saiki 5. Oh, 5. 5 kali PP. Biyen kan telu. Biyen telu ya. 5. Kok terus pengennya mlaku di Semarang apa? Duwe target ra? Solonan. Wah, lah ngopo? Kenapa apa malah pengen solonan? Umure 6 tapi sikit tua. Oh. Oh, ben larane penak ya ki ya. Mantep. Iki kanca-kanca pokoke engko nek sampean kanca-kanca kabeh numpak bis SR ketemu driver iki jenenge Mas Rizky jangan sungkan menyapa. Nek duwe jajanan ya dibagikan. Sing jelas dhek ora udut, ora sambuk kae rokok. Kowe kok iso ora udut piye? Strategine kok iso ngono? Menjaga paru-paru. Oh, ngono ya. Biar sama kayak menjaga perempuan. Iya. Bojone nang omah piro siji? Siji wae. Siji. Anake Mas, anake? Anake masih satu. Satu. Istri juga masih satu. Oke. Okay. Sing penting tetep siji ya.
Soalnya aku nek mlebu sumber ya tau godane akeh. Wong ana sing itu godane akeh lho mlebu sumber iku. Iya godane akeh, mana wong ganteng-ganteng kaya kowe iki waduh bahaya. Yo semoga-moga sukses nang SR iki. Ngomong-ngomong aku pengen ngerti kena ngopo kok mlebune SR Mas. Kan akeh bis to. Kowe wingi kan sampean Agra. Terus arep mlebu bis meneh. Kena ngopo SR? Ora liyane kan ana Restu, eneng Tentrem, eneng Bagong, eneng Harjai, Kamira. Kena ngopo milih SR? Amarga iku aku kan biyen maniane Sugeng Rayu. Maniane yeah. Jaman cek Super Kencono. Iya, yeah, iya, yeah, bener-bener. Jadi gue mau wujudkan cita-cita yang terpendam. Heeh. Uh-huh. Dicoba. Oh, jadi kelaksanaan iki ya, istri. Nah, wis terwujud. Mimpimu jaman cilik. Dadi ngene lho ceritane jaman cilik. Dek isi SD. Isi SD. SD kelas 4 takjak dolan nang omahe Kenny ya. Kenny kuwi supire daerah Magetan, supire Sumber jaman kuwi artis ya. Kenny takjak dolan rono iki nganti ditelepon bae kon mulai iki. Ya ampun iki dadi kenang-kenangane jaman dek cilik wis seneng SR soalnya. Akhir iki kelaksanaan iso dadi driver SR. Moga-moga engko anggone golek sandang pangan kanggo keluarga nang SR iki iso mencukupi ya Mas ya. Sing penting pinaringan sehat bekas waras, lancar kuwi sing utama ya. Mantap. Kok sambung meneh? Aja lali di like karo subscribe channel YouTube Tori Harjo Pawiro. Tur nek ketemu dhek iki Rizky tiki-tiki-tiki iki diceluk wae. Sip. Jos leker. Kondisi terminale rada teles lur, wis lumrah lah ya. Bar diresiki bise. Iki penampakan bise sing nggo Rizky. Sopere cek training. Nah, iki. Ku ape 7433. Iki sebelah Majoko, kernete 33. Sampean mau nggih, Mas Rizky mau nggawa kondisikan iki. Bawa tekan. Mas ana mbok tekan dia lali ya. Oh, bahan. Sampean ngawal. Ngawal piye Pak Isi iki mau? Komentare. Setirane halus mau piye iki kancaku? Iki kancaku. Halus mau mantep setirane Pak. Oh, tenan. Nanti ngantuk. Mantep. Oh, mantep. Ben ngabani ra ngabani ta? Prai-prai. Jadi ngawal driver sih bertugas ya. Mantap. Sip. Moga-moga Mas Rizky nang SR iso lancar ya Pak Is ya. Oke. Mantap. Sip. Ayo Mas Joko ya, makasih ya. Wis meh budal lur. Sing antri mburine iki ana 7568 bodi kekinian. Jarine supire Mas Deni kernate Parno iki bare iki. 7433 sik terus mari ngono lagi iki. Bodi kekinian sing mempesona. Iki sik lagi iki terus lagi kae. Kae ketahe Pak Mufid ketahe jam-jam. Mungkin ya, aku udah ngerti sih. Kemungkinan besar. Ini penumpangnya lumayan. Isi piro Mas Joko? Isi piro? Isi 6. Wah, ora mungkin. Unjul. 10 lah ya. 10 lumayan. Lumayan. Yayan wis siap nang jero motor, Lur. Budal, guys. Ayo, mundur. Yo, berangkat. Boyo. Udah, Lur. Berangkat. Saiki sing parkir kae jam 6.05. Ayo, parkirnya sekitar 10 menit. Sekitar 10 menitan. Ono apa? Wah, iki. Wes. Sing ngereling Pak Pak Is ngereling Mas Rizky iki. Welak tenan. Penumpange ya, yo kuwi ming dadat tok. Sing gawa sapa iki, Pak? Pak Rizky. Welak tenan. Sensasional. Mantap. Langsung dipercaya. Siap, Sun ya. Langsung dipercaya, Lur Rizky, Lur. Elok tenan Rizky ya, sensasional. Yo, hati-hati. 7433. Autofokus. Wuih. Wuhui.
apa ini? Acuh. Predator Mila arep mlebu shelter, lagi iki mlebu shelter 762. Sumber kabeh ket mau lur, kawe jam 3. Ora. Awas. Mas Zezen ngejoke 70 sudah luru. Sumber kabeh.